Duwe pemikiran menggeluti bidang ini to, Mas? Belajar, Mas, karoan. Ket umur piro, Mas? Ket kelas 3 SD, Mas. Ket kelas 3 belajar SD. SD. Sampai umur piro saiki, Mas? Saiki kurang lebih selawe. Berarti sekitar 15 tahun. 15 tahun ya, Mas ya. Oke, lihat iki kambing-kambingnya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel saya. Kambing 35 untuk review penggemukan breedingan di rumahnya Mas. Mas Irfan, Tajruwok, Desa Gondosuli, Kecamatan Gondang, Kabupaten Tulungagung. Khususnya hari ini, Mas ya. Tolong jangan lupa subscribe di bawah ini, ketik like, komen, dan share sebanyak-banyaknya untuk motivasi videoku terbaru selanjutnya. Salam peternak seluruh Indonesia. Sukses selalu, Mas ya. Terima kasih. Salam-salamnya, Mas. Semangat dan terus berjuang, Mas. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kita berada di kandang nih, pemuda yang menggeluti bidang beternak sapi dan juga beternak kambing. Wah, oke, sapi-sapi ini lah. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam, Mas. Kabarnya piye, Mas? Alhamdulillah baik. Nah, gimana ya pas makan, Mas? Pas makan. Pedusmu kabeh piro, Mas? 10. 10 sak sen cilik loro diinginane kak mana? diinginane. Diinginane loro. Iki to, Mas. Nah, kayak Mas melayu-melayu kayak Mas begini iki. Lanang kabeh rezekine anak iki, lihat. Wah. Iki semanak ping piro, Mas, iki, Mas? Ping pindho, Mas. Ping pindho. Oh, alah. Mas, sampean iki sik enom ya kok duwe pemikiran menggeluti bidang ini to, Mas? Belajar, Mas, karoan. Ket umur piro, Mas? Ket kelas 3 SD, Mas. Ket kelas 3 belajar SD. SD. Sampai umur piro saiki, Mas? Saiki kurang lebih selawe. Berarti sekitar 15 tahun. 15 tahun ya, Mas ya. Oke, lihat iki kambing-kambingnya Mas iki. Oke, pah. Nah. Ini dulu niki ngopeni pertama awal mulanya pedus piro ya, Mas? Babon sitok, Mas. Babon sitok. Lak ngutuk main bayi. Lek ngutuk ngene bae. Bae. Nah, ya ngene to. Alah. Terus saiki malah dadi sakmene kan iki. Niki salok mbiyen wis didoli, Mas. Iki ra didoli omahe ndak sedeng ya wedhus. Iki berarti sik anyar neh, Mas ya. Iki carane anak-anakane ngono ya. Anak-anakane. Oke, iki yo Mas, lihat kambingnya Mas ya. Wah, iki lanang, Mas. Lanang, Mas. Iki nek wong pesen besaran oleh to, Mas? Nek wong pesen besaran Oleh ya. oleh. Pemurung payu kan oleh to? Oleh, Mas. Nah, dibuka harga piro, Mas? Nek wong minat. Dilak payu 3,5, Mas. Nah, 3,5 niku Mas ya. Nggih. Oke, iki lihat. Kambing wis poel iki. Umure pirang tahun, Mas? Rampas ping pindho, Mas. Berarti 2 tahunan ya. 2 tahunan. Oke, iki babon anak-anak iki. Babon. Babon anak-anak iki. Iki anake abang iki. Abang karo ireng. Abang karo ireng iki berarti iki anake, Mas. Anake, Mas. Nah, iki guys. Gimana ping piro iki, Mas? Anak babon iki, Mas? Pindho. Ini pindo. Pindho-pindho. Pindo. Iki anake umur berapa sasi iki? Kurang luwih 5 sasi. 5 sasi. Ngene sampean iki anake mau butuh didol apa sik digedhekne? Sik ben rodok gedhi karo cocok regane. Ah, oke iki. Oke iki. Nah, iki cilik iki lek wong butuh ya oleh ya, Mas ya. Oleh. Iki satenan ya, Mas ya iki ya. Sate. Iki petani, uduk bakul tapi cuma lek wong butuh oleh moro rene iki. Iki lanang nih, Mas ya. Kurang luwih setahun.
Setahun iki. Meh setahun orang. Urung bali ya. Udah. Oke Mek iki. mbek. Mbek iki Pak. Kita semana iki. Tas mana sitok. Anake sitok. Sitok. Nanti Mas anake Mas. Tangi. Ndekem iki anake lanang ya. Anake lanang. Kira sasi Mas. Ora nek sesasi Mas. Serong minggunan no. 3 mingguan. 3 mingguan. Wah, bisa masuk kabeh iki lihat. Oke Mas, sampean menjalani bisnis ngene iki ya Mas yo. Keluane piye Mas? Keluane mek suket tangel. Suket tanggal. Apa pernah ngalami mati? Gak mati wis oke Mas. Bolak-balik ngono ya. Balik babon mati ya wis tahu. Anak-anak lanang mati ya wis tahu. Tapi ya wis Urung rezeki nih Mas. urung rezekine Mas ya. Oke, iki lihat iki. Nih kambing-kambingnya tadi guys, iki anak-anak. Wah, ini sapi barang kayak Mas ya. Anak Mas, tak ane bapake sapine. Sapi ini bapake. Ya ora apa-apa iki review wedhus, review sapi pisan Mas ya. Wah, iki tas mana kayak Mas ya. Mas mana? Babone keplese di Mati. keplese rubuh didol jagal. Tidak jagal. Wah. Oke Mas, ini keuntungannya sampean menggeluti bidang ini selama 14 tahun ini wis piye Mas? Ya wis keuntungannya. Biasa Mas, soalnya Biasa ya. nek karo nggih sekedar hiburan. Sekedar hiburan ya. Sini sampean kerja nanti ya. Aku di LH Mas, Ya ya apa? dinas lingkungan hidup. Oh, nyapu-nyapu nih ya. Iki nyapu-nyapu ya berarti kerja sampean iki mek nggih sampingan tok ya. Oh Mas, Oke, iki lihat solusi niki Mas apa to? Mas Irfan. Mas Irfan iki lihat iki kambing-kambingnya lek sing pengen dolan rene ya oleh wi lihat. Wih, bodoman kabeh kambing-kambing. Ini samane sedina nyombor ping pira Mas kambing pedhismu? Dari iki dicombor Mas. Karet Campurannya apa? katul karo bancar karo ngene sapi pisan. Oh, oke iki siap. Lek sing ringan. Golek sing ringan. Nih, lihat iki. Oke. Terima kasih Mas ya. Oh, klik. Semoga sukses. Salam-salamnya peternak muda piye Mas? Tetap. Oke, terima kasih Mas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.